Gak imbuh toh? Ndak. Kadung po enak lho Mas. Enggak usah imbuh. Khusus spesial malam hari ini. Aku wis ora tau imbuh saiki. Lah nyapa? Aku wis saiki mikir iki engko. Mikirnya apa? Omahe Pak Ponidi to. Heeh. Wis nanggap ping 3. Terus iki regane lawas apa anyar aku. Kok isih mikir rego karo dulur kudune kuwi ya sing penak. Mulane aku ngerti Mas, aku ngerti ya Mas Ponidi tindak rawuh ning daleme panjenengan arep dilunasi sampean ndak kersa ki mergo hitungane lawas apa anyar ngono ta? Sampeyan aja ngomong lho Pak. Aku karo Pak Ponidi ki kanca kentel. Kanca kentel ki lek wonge ning lek jenenge dhuwit apa nek tembung kanca kentel. Lah Pak, model awakmu. iki kok mulih awake dhewe ora digawani apa-apa lho Le. Lho, lah kok ora digawani apa-apa? Digawani kursi bosok nang mburi kuwi lho. Wah ora ngerti. Wilayah kene iki wilayahku. Aku lho bolak-balik teng daleme Pak Ponidi. Lah jenengan apa nyapa utang to selak kula niku kalih Pak Ponidi kanca kentel. Mosok to? Ora ora. Ora ngerti. Dicul iki lho asline dolane rene iki. Lho, Kang Ditul iki mburi lho enek gubuk asmara ning mburi. Iki lagu gubuk asmara iki asli teko kene iki. Mergo saking gubuk pinggir dalan saking seripe Mas Ditul tekan kene. Mriki seniman iki kabeh iki nyecepe ning gene Pak Ponidi. Jenengane ku pripun to? Iki pokoke aja seneng-seneng le. Awake dhewe ditanggap kok sering. Mu malah aku ora seneng. Lho, lek tanggap sering kok malah ra seneng kudune ya bahagia. Bahagia dengkulmu lek ping 5 ditanggap sesuk sing 6 gratis ora bosok cangkeme kancane. Lah kan itu termasuk promo kepada sedulur. Promo ya promo, bensin ya dipikir mangsamu. Iki aku matur nuwun, kula mboten liwat mriku. Kula ping 3 ta teng mriku. Kula liwat wingking. Ya ampun. Gubuk asmara kuwi mau. Apa jenenge tuan rumah lak blater. Terus terima tamu lho blater kabeh. Piye cerita? Liwat guritane Pak Ponidi lah kok diceluk le. Ngono kuwi lho. Kuwi mau dudu nyelok lek ya. Apa? Aku ki lho mlaku. Kono serindil, rene serindil. Lha iki dalan serindil tok iki Pak Ponidi. Kuwi mau jenenge cemple. Mangsamu. Wong ki mangsamu kebak rasa syukur kaya Pak Ponidi. Syukuran to niki? Syukuran. Jenengan tanggal pinten di apa iki aja guyu we. Diomongi. Syukuran. Syukuran iki lho sampean dicalangi Pak Ponidi mulai tanggal pinten? Goleki longgarmu. Ora iso. Sampeyan suwi apa ora? Suwi. Aku lho setahun, Bos. Iki mesti regane tahun 2023 lho. Berarti bar corona mbiyen kae. Pinter ya lho Pak Ponidi gumun aku. Emang yo pinter tenan nek ngono kuwi. Jempol tenan. Tapi kan bot-bote iki lek seduluran karo awakmu kuwi sayang karo awakmu mula panjere wis pirang tahun kepungkur. Ya, masalahe kuwi. Dadi dumulur mulai percil kere sampai alhamdulillah dadi kaya ngene iki sik nyedulur. Sampeyan yo ngono, Pak. Sesuk-sesuk lawahe tebir aja ning omah. Nyapa lho? Perkara sampean ning omah, aku isin ning masjid isuk mang. Lah isin nyapa wong wayah isuk ya umume. Sampeyan mambengi ning omah mulai jam berapa? Banget iki awakmu. Wis jam 1 kok bel kon ngetan. Ngantek aku ki ya telat lek ku ning musala. Apa tau musala? Lah mlebu musala bledos musalamu. Sik lho Pak. Ora ngerti ya akal. Salat jenengan lah napa? Salat Id. Ora. Ngisi padasan. Sampeyan ora. Aku isuk mau di sini-sini wong sak desa. Lah kok apa lho isuk wayah salat Id kok iso salat Id iki lho, Pak. Aku kan tangi lho. Ya. Pak minta ning omah mulai jam 5 lho. Kuwi jenenge tamu mbok mikir, iki tuan rumah iki. Sing aturan iki awakmu apa aku? Nyapa? Lah sampean ora mulai-mulai malah
Wis ngerti lah aku ki bobok karo ibumu kok bel, Pak jenengan ngetan. Mengki lek sampean ndak ngetan apa tak papat. Wis tenang. Saking tresnaku karo anak ya tak tekake kono. Wis tak iki aku ngomong tenanan iki ora iki dulur-dulur kene lah ditekani Pak Minto aja gelem tenan. Nyapa? Aku njaluk tulung, mosok pijet ya ora dibayar lho mambeng ya. Sing bayar ya aku ora tekor iki tamu. Janji ki sing njaluk bekam sapa aku ki ora pengen. Kowe ngengkel kono Pak bekam, mumpung nek gratisan kan ya gelem. Ning aku rada isin Mas Percil. Aku lek bekam telen ngono wegah. Mosok mlorotke kathok nganti teko ngisor lho. Coba. Aku mau mikir mampir nganti bocah karo Deni metu iki kok piye ngono aku. Mesti kelakuanmu kuwi. Ora nglotokno nganti ora roh. Malah pengen ngerti. Malah yo irenge lho kok. Aku ora masalah kuwi. Mesti awakmu. Tapi aku kisinan tenan Pak Isuk mau. Salat Id ning masjid. Salat Id ning masjid ki wis bener. Bener toh? Tangi turu pikirku yo langsung bablas. Gelar ning ngarep lungguh jeglek khotbah. Walah khotbah aku. Lah kok marang sing khotbah sapa? Yo Saipul jeneng nggon iki jeneng. Ya, heeh. Khotib sing khotbah kuwi khotib. Lah ya bar khotbah lah kok malah buyar klencing. Lho, aku ya urung salat urung tinguk. Lah piye to masane? Awakmu budal ning masjid arep salat Id. Awakmu ayem. Kono lagi khotbah. Aku sik khotbah lho, Pak. Aku lungguh sewilo karo tinguk. Kan masalahnya kan korban aku. Ya, heeh. Tinguk. Lah kok ora komat-komat aku ngono. Lah kok marang ngono celung ilang aku tinguk mari tekok. Lho ki apa? Lha nyok iki salat Id ya nyok dudu salat Jumat. Lho ngene salat Id mbok padakno Jumatan. Nak salat Id kuwi salat sik lagi khotbah, bar kuwi mulih. Nak Jumatan khotbah sik, bar ngono komat lagi salat. Lah kuwi Pak akhire kisinan aku mari terus melungker ning omah lungguh to. Sampeyan korban apa? Perasaan. Kok itenan wetik tenono kuwi tetek. Iki ditanglet iki ora guyon aku iki. Sampeyan korban apa, Mang? Sapi. Lah awakmu kok takon Pak Minto apa korban? Sitok. Awakmu apa korban? Korban sak omah sak kresek tak kei masaku. Lho. Sapi jerone yan, sapi le yan, lah yan kuwi. Korban ki bentuknya adalah hewan. Kalau enggak sapi, domba, wedhus, unta. Lah masamu sapi ki masaku jerone apa kuwi? Sapi. Sing dikorbanke duduk masaku, korban cempe kowe. Cempe nang omah ngorok tok. Wis megah delok isen asline. Korban ki wedhus lanang, sapi lanang, unta lanang, domba lanang. Lah nyapur ora wedok nyapa? Hah? Kudune ya lanang nek korban kuwi. Lah nyapur ora wedok ya? Lho, aja kok wedok. Nyapa? Korban kok wedok. Wong wedok kuwi gak gelem korban. Lah kok iso? Kok mbok kon berkorban ngaku salah ora gelem kok. Ya lambemu kuwi lah bojomu ora menungso ki ora padha mbok padane karo bojone napa nuwun sewu niki lho wonten Pak Babub heeh kanca kentel Sobontoro kabeh kok kanca kentel aku pokoke endi sing rung nanggap kuwi tak Pak Babub kuwi yo kagungan ngono niku kagungan gedung badminton kula sering teng mriku Pak kula niku teng pundi niku serawung dados kados jenengan kalih kula napa malih sinden-sinden ngeten iki mulai sinden 1 2 3 4 5 6 7 8 kok gudi to Pak wis sinden Pak lha masa kok gedang goreng Mas kuning gudi ya Pak tapi kuwi nuwun sewu jenengan ngeten iki ningali saking napane nuwun sewu jenengan sinden-jenengan iki ruwancak niki wayu-wayu niki iki apa nek sing elek iki wah ya sak meneh biyane sing sampean sawang apane Pak ya saka Pak Kang ya saka wajahe to Kang lurah ngene tenan ngopo Pak Lurah kok sembung sawang iso ngene wis lurane dikurat are dibongkar iki nyapa bali desa bongkar barang kok Mas aku kuwi termasuk pembangunan ya nyok nah rungokno kuwi termasuk pembangunan 18 Juli bersih desa aku mengko dagelane sapa awakmu alah wis jambatan neh iki kok aduh awakmu kuwi berarti wis nek kene iki ora oleh apa-apa sesuk 18 yo tekor neh aku wis kuwi jenenge fungsi le kekancan berteman ki ning kene iki jare kanca kentel iki kanca kentel yo saling membantu awakmu dadi dagelan Pak Minto dadi dalang dadi berkolaborasi wis saiki ngene ijol-ijolan 18 sampe nang omahku gratis 11 tatit ben mayang ning kono ngene ya Pak ngene enggak sida
Aku kok dijenengi wong Ponorogo aku. Oke kok rumahsaku. Aku jajae. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Total sinden sakmene akeh kuwi niki lak rancak mulai iki cilik munggah. Disawang kan sing ketok sae, Pak. Jenengan kok saged natur ngeten iki sebabe sing jenengan tingali napane. Ditoto ngeten iki lho, ditingali saking napane. Kok sik awakmu lek ngomong ya ngono. Sampeyan lek natur kuwi mbok kira pipis bayi ngono apa piye? Apa ngono kuwi? Ngatur, Pak, ngatur. Kok iso rancak kaya ngene iki lho disawang teko apane lek wong wedok Pak sampean. Ya teko pasuryane. Pak, ngene lho Pak. Sampeyan iki logika sampeyan iki. Kok semong Pak Suryan liyane lho Pak. Wong wedok kok didelok teko wajahe, sampeyan wajah apik, tapi nyangit ning ati. Bosok Pak iki Pak. Apa iso awakmu menilai wanita? Kalau kamu menilai wanita dari mananya? Ya ada Wajah. enggak, ada beberapa aspek. Aspeknya apa? Ada wajah, ada dada, perut, bawah perut. Nah, Wah, ya, wong lanang ki lek nyawang wong wedok sing penting pertama wajah. Oh iya. Terus ngapunten payudara. Nah, terus kene ketok nawon kemit. Terus Lah, wajah ada 4 karakter. Karakter. Wajah, dada, perut, bawah perut. Wajah. Kalau wajah ibarat kota itu kota magetan. apa itu Kak? Makin dilihat makin bikin gregetan. Magetan. Itu Oh, wajah. Oh, siap. Habis itu terus ini Kalau dada ibarat kota Surabaya. Apa nih? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Oh, iya. ya. Mudah. Kemudian ada perut. Perut ibarat kota Semarang. Apa nih? Semakin mendekati area terlarang. Oh, ya rada anu lah. Ya. Saiki sore. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo sing terkenal lumpur lapindo. Iya. Wih, artinya apa lagi? Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendu. Oh iya. Berarti lah wong wedok ngono kuwi. Ada wanita. Lah wong lanang ada 4. Wong lanang ro ora? Wong lanang Lah kaya Pak Minto iki kota apa? Pak Minto aku ya kota Jakarta. Oh itu. Kan Bukan. Pak Minto umur sakmene Gorontalo. Lah kok Gorontalo? Gurung diapa-apane wis telat-telu. Ora iso apa-apa, larane episode ora iso apa-apa. Mbok arani Gorontalo. Aja guyon. Kula ngampil. Karena nyapa? Aku ora trimo lek kok anggap kota Gorontalo. Lah pripun? Lah nyapa? Sampeyan lho, jam 1 nanti konggonku mlakune tumu ngene sampean, Pak. Ora izin Karena laki-laki itu juga ada 3 tipe, Pak. Apa? Pandangan hidup, pegangan hidup, dan perjuangan hidup. Terus? Nah umur sakula niki pandangan hidup, kula Mas Percil ini pandangan mandang tok wis urip, wis hidup. Nah kaya niki sing yoga-yoga niki sing balung kae. Aku ya termasuk pandangan hidup. Alah opo ora percaya. Aku akhir memandang mesti hidup. Gak. Terus beda sampe Sing duwe iki aku apa awakmu? Jenengan niku jelas apa? sing guripol Apa? perjuangan hidup, berjuang dulu baru hidup. Kuwi lara berjuang wis meneng tenger-tenger ngene lho. Enggak iso. Ya Gorontalo kuwi lho, Kak. Ya gurung apa-apa Iki sing dene Mbak Paning. Aku tak ngambil 2. Habis ini wonten door prize, Pak. Saking Pak Poniti. Ya. Mangke kula turne bapak-bapak, ibu-ibu yang ada di depan tak delok kok kengko suarane penak padha takon munggah tak kei door prize. Kula ngoten, Pak. Saya lho ini door prize gorene. Oke, Pak iki, Pak, door prize. Pokoke iki khusus aku bengi iki ngedumne iki tok lho, Pak. Sampeyan roh iki apa isine? Pusaka ndasmu masaku. Iki ki Ya biasanya yang takon iki apa pusaka. Duduk ora nggih kuwi. Rumah saku kene Mbak. Oke. Aku minta 2, Pak. Kalih, Pak. Niki kertas didum riyen, Pak. Make wah niki aman niki mangke sampean. Nah, wis pilihan sapa? Sampean, Pak. Mbek sampean aku ra penak milih aku. Aku gak pengen aja milih. Mbak Sulis. Mbak Sulis. Karo Mbak Lilis. Karo Mbak Lilis. Nah, ben padha isih. Nek isine HP paling penak gawa mulih ae lho, Pak. Ngawur masa. Iki penonton kae lho sini karep lho. Oh, nggih dulur-dulure Pak Poniti. Sing nekmu isine bataku. Apa enek bataku enteng lho apa enek. Iki mos ngomong kok jerone iki jam dinding. Heeh. Kok cilik. Ya, pokoknya kita domne ning ibu-ibu khusus sing ningali wayang dalu. Pak kok jek akeh rem lho, Pak. Akeh Pak iki, Pak. Iya. Banget iki. Iki kok langsung wong 10 munggah langsung hadiah tak domne. Pokoknya sing padha karo iki. Nadane coba. Tapi munggah wong 10 kudu joget lho. Nggih, Pak. Niki lho kula toto, Pak. Nadane coba. Jaluk iki, Pak, paling cuwilik tapi paling ngabot dhewe. Iki brem oleh. Witang. Coba arep kok kapake. C. Mayor.
lagunya yang kekinian. Statue, sekarang cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu. Coba acungkan tangan siapa yang bisa joget seperti sinden tadi, naik panggung tak kasih hadiah. Acungkan tangan jenengan sing saged. Oh niko, oh kram, oh tangannya kram, oh wes ngene tangannya jebule. Aduh abang bukan maksudku begitu, dengar salah setuju bukan berarti tak mau. Ada yang bisa? Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Oke. Mas Burjil. Saat dalam Rasane sing enake rombongan dhewe. yes, bener to Pak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mas. Anu ibu cacah munggahno. Ya ora iso to Pak. Nyapul Iki kok khusus aku Pak sing keluargane kon munggah keluarga kabeh. kok kon munggah. Yang sini dulu agak maju Kakak. Oke. Sik ditakoni. Nggih. Nama. Bareng aspal sinten Mbak? Ya dipuntepangaken nami kula Titis. Titi Mbak Titi. Dalemipun pundi Mbak Yu? Sumber Sumber Agung. Mriki Mriki ya, Mbak. Mriki kalih sinten? kalih rencange kalih ayahe. Oh nggih, bisa ya tadi ya. Statue. Oke ya, bisa ya. Ayo coba hadap sana. Ayo. 3, 2, 1. Aduh abang bukan maksudku begitu. Oke. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas kalau memang cocok bisa cek ke rumah. Sik. Kayak Imas ke nyandi aja lek medun kae. Ngopo kae? nyapa dah? Oke, bisa. Alhamdulillah. silakan. Oke, boleh duduk. Oke, sini. Nah. Namanya siapa? Dipuntepangaken nami kula Nisa. Nisa. Oke. Sik daleme. Dalemipun pundi? Kali Dawir. Kali Dawir. Wah, Waduh. sudah Mbak. Bisa turun. Oke, makasih, Ayo sama-sama. coba. Ayo. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan aku tak mau. Oke. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas kalau memang cocok bisa cocok ke rumah. Cak pinter. Sik Mas didangu putrane sinten? Putrane sinten? Pak Suji. Oh, bapak yang pembalung malah anak bukan muda. Oke, terima kasih. Duh. Ya, pokoknya Jadi kamu- termasuk anaknya Mbak Suli Seva kuwi. G. Oh ini toh. Nah, Ini ya. toh anak Namanya siapa cantik? Lena Lena. Asli saking Kediri. Kediri. Oh, iki wis genah iki. Iki. Sik. Lagi gini sapa neh iki, Pak? Kancil. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Jual mahal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Awas kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Nama lengkap. Nama lengkap siapa? Palena Laisa Misni. Sapa? Walah, celukane Sutris. Hah? Amat sapa? Palena. Balena Amat Setiaji. Iya. Talenana. Oke. Oh, Balena Amat Setio Kancil. Ngawur. Nama siapa cantik? Ririn. Ririn. Di dalam sayang pundi? Iki sumber. Mriki mawon. Nggih. Oke, siap. Yuk. D minor. Kari manis asik. Gurang manis kamyai gula. Wah, apik. Yeah. Ayo. Dung dek dung. Saya ditekoni Mas, Oh, iya. ditekoni Mas. Namanya siapa? Wes sembarang. Jenengmu sapa, Le? Arif. Arif, aslimu ndi, Le? Rumahnya mana? Makmu mana?
Bragung. Bragong. Kelas. Bapakmu sapa jenenge? Pak Pur. Ibu jenenge. Ibuke? Harjati. Iya. Ayu apa elek? Lah, ayu to. Nyapa kok iso dadak takon ayu apa? Le, somben cita-citamu lah gede pengen dadi apa? Tentara. Tentara. Berarti bedel iso ya, Le. Wadah musuh di depan tembakin. Ya. Ya, ya. Wis ngono kuwi tok, Mas. Mosok ora tiktokan. Wis penak. Ora iso. Mas, iki tembange gubuk asmara utawa lesung jumenglung? Iki malah kok melok Iki yo weke sapa mongko mel munggah iki. Lho, manuk kopelan. Sik, kopelan piye to? Iki lho areke. Oh iya. Padha. Sik, Bu, sik. Subhanallah. Sik. Paring asma sinten, Bu? Oh nggih. Pi dalem sang pundi? Saking wates. Wates. Mriki wae pundi wong nggih. Kalian sinten mriki wau? Pak. Niki lho, iki ibu iki. Wah! Coba. Deng dung deng. Salah sapa munggah mau ayo. Mas, sing halus, Mas. Iya. Mara tuwa, Mas. Sampai sembarang joget kena meneng jegrek ya kena. Yo. Kari manis, durian manis sajai kula. Terima kasih Bu, luar Nyuwun biasa. sewu. Bu. Menika kakungipun. Betul. Wis sanes. Santai. Oke. Ya. Nama siapa kakak? Adam. Asli rumahnya dari mana? Sumbragung. Sumberagung. Papanya namanya siapa? Agus. Gus. Iya. Ibu mama namanya siapa? Uswatun. Cita-cita besok kalau besar jadi apa? Masinis. Masinis. Oke ya. Ayo. Dungkleng. Ayo. Joget. Ayo. Madep Rono. Kari manis, aku yang manis sampai gula. Nyale. Wes. Kang. Ini Kang. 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 Mriki lho. Engko tak kei hadiah. Rono, meret. Oke. Engko tak kei hadiah, Kang. Ngene ya, Kang. Ngene ya. Kang. Ngene ya, ngene. Kang. Oke. Urung. Ya, Kang. Ya, madep Rono. Hari manis tambahi gula. Ngeten nggih. Mangke kula sukani sedanten teng jenengan, Kang. Oke. Kang. Mangke kabeh tak kene sampean ya. Ya, Kang. Nggih, sepurane. Ya. Ya. Deng dung de dung deng dung de de. Urung, Kang. Urung. Madep Rono, Kang. Madep Rono. Kari manis, aku yang manis sampai gula. Kayak aku lho. Luar biasa. Atine mikire wis ngene, ning ati jero ati wis ngene. Oh, di batin. Oke, siap. Kamu milih mana? Semuanya kamu pilih? Iya. Pilih sing endi, Kang? Iya. Pilih sing endi? Kowe milih sing ndi? Sing cilik apa sing gede apa sing sedang? Sing gede. Oh, sing gede. Oh, yo pinter milih sing gede. Ya. Loh, Pak, ini cuwilik lho, Pak. Ya. Oke, terima kasih ya, Kang. Oke, sama-sama. Sehat selalu ya. Sukses selalu. Oke. Amin. Ya, Pak Ponidi sehat selalu. Pak Ponidi sehat selalu. Amin. Oke, siap, Kang. Wah, luar biasa. Seloro. Lah dagelane aku karo iki lah ya wis. Lah iya sitoan. Tadi katanya laki-laki ndak boleh. Perempuan. Ya. Oh, Cina. Cina. yang ngene iki lho, Pak. Laki-laki selalu berkorban ngene iki lho, Pak. Hah? Loh, Apa? masih Iki. satu. Oh iya. Engko tak kene wong-wong gampang. Gampang wis kok gampang. Nek nyanyi kuwi, nyanyi. Aja nganti isik. Nyok. Nah, wis.
Kaya apa enak kuwi. Alas aku ngedumne cepet aku. Untung ora kayak sepeda motor sak tak dumne wong-wong kuwi maksud aku. Alah ora mungkin paling mau gawa mulih dhewe. Mas, tembake bablas ki nggih? Nggih. Ah, gethuk kaya ngapa? Nggih. Lah niku to lagune niku to? Gethuk. Gethuk. Lah iya gethuk. Urung tau ngrasakne gethuke sulis karo gethuke lilis bae yo. Masa punel ya, Pak? Nah, bantu Mbak Punjung karo Mbak Diah. Yo, kaya ngapa? Bocah papat gethuk langsung dados yo. Yen kepengen besok ongkar Soeharto. Iya. Mas Rendem. Walah kakek besok nek mabur mandi. Minangkani pamungget Mas Joko Wibowo ki Mbak Widarsih. Warang kakek jaipongan. Jan ketok le gayeng ngatasi mung sak jaipongan mawa tembang walang kekek ning ya kepenak banget. Dalu punika Siapa neh? batang iki macak apa? Pak. Iki macak apa? Kok iso payungan ora udah. Ora lho iki jane iki macak apa tek nggo cibluk barang. Malah kaya anakan kethek. Dandananmu kuwi lho, nak nganggo payung biasanya kan nggawa boneka, nggawa kendi. Kuwi tari bondan kendi. Lah iki malah nggawa. Iki kuwatir lek ngompol sak wayah-wayah. Lah aku pancen anu lho Dewi anu adus. Apa enek Dewi adus? Kowe iki lho macak, biasa kan macak Niki panyunan anu Mak Cangi. Pamundutane sapa? Pamundutane Pak Haji Ponidi. oh Kon lapo? Lho, Kok dandan ngekone kok iki mau ki njaluk nyuwun prahmen anu. Ora lho. Tatomu ki iso Naga to niki naga to Mas naga. naga apa? Lah kuwi kok dadi mengkeret cilik ngono? Anakan Mas. kok iso kaya cacing. Cacing. So
somben jadi naga iki sik anake. Oh, dirabuh. Tato kena dirabuh. Penyuwunane Bapak Haji Ponidi. Nggih, nyuwun anu pramen Gatotkaca Gandrung. Apa enek permen Gatotkaca kuwi? Kuwi rasane piye? Legi apa kecut? Fragmen. Oh, fragmen. Kuping bosok. Sampean dapuk? Kula nggih niku to, Werkudara to kula. Lah. Kok so Werkudara ki lho? Ya Werkudara tangane biasa. Wis dandan koyo ngene kok dadak ditakoni lho. Kula nggih Dewi Pergiwa. Lah kok iso meslek. Iki mau ki anu utuh, Mas. Ya kok iso? Lah ning mburi di anu mik cah cilik-cilik akhirnya kempes, Mas. Loro Mas aku. Aja. Iki apa ki? Jalane sapa? Pak Ponidi. Apa? Gatotkaca Gandrung. Kowe apa? Aku ya Pergiwa. Aku apa? Kamu ya Gatot Beling to, Mas. Gatotkaca. Lah ya nek cilik sik beling, Mas. Oh iya iya. Lah aku dadi apa? Yo kowe dadi tukang kerek kelir. Loh, Bahaya. wah nek ana kemari lho. Lho kene ki ya. Ya enek-enek pramen iki enek dalange. Aku dalang. Ya. Oh iya bener, aku pancen dalang murah. Lapiku nanti, Pak. Ki minto. Lapiku nanti nyok. Ki lho. Lapiku nanti. Ya ning salon. Ya suwi ngeteni ning salon aku. Ning mburi lho. Iya. Kene macak sik. Iya. Nek biasanipun adigane pripun iki anu macangi? Nek adegan Gatotkaca Gandrung niku jejer setunggal pripun? Hah? Adigane pripun? Lah karek jejere sabrang. Togok mbilung. Koso. Lah lho sing ndi lho karep milih. Langsung mawon disingkat. Lah awakmu takon dalang ya Pak Minto ya digawe pakem sing asli. Maksudnya awakmu ki ben ngerti urut-urutane takon Pak Minto. Urut-urutane wis mabengi. Mas bengi urut Wis kuwi. urut. Awakmu ra teko ndek bengi. Tunggalane bekam barang kuwi to. Kok iso urutane kok iso mambengi iki lho. Wis ngene kocape kuwi Dewi Sugriwa. Pergiwa. Dewi Pergiwa kuwi ya. Dewi Pergiwa ning Taman Kaputren ngenteni tekane Gatotkaca. Gatotkaca. Kok bareng ketemu terus andum. Ae, Ngono. tresnan kae terus omong-omongan. Nek ngono anu sing metu Pergiwa sik. Heeh. Heeh. Nah ngono. Suluk. Suluk. Ya ini kok tulak-tuluk. Nyong. Sigara kang bala tumingal. Biar jogi sini situ. Enek tatit ning kene kok iso nyapu kok iso segara. Aku nyedak rene ku ya ben dibisiki tatit rumangsamu. Anu kon mari tatit. Sigara kang bala tumingal. Acampuyo samyo ngedali. Kok sadang puyuh barang. Anu kurang jelas. Oh, kurang jelas. Anu. Baleni. Piye Lek? Kersane Pak dalangi pancen bosok iki kok. Sigara kang bala tumingal. Acamyo samyo ngedali. Napa? Acampuh. Acampuh samyo medali. Ah. Sigara kang bala tumingal. Acampuh samyo ngedali. Lir tatit wileting kandha. Karepe. Dan yang Cengkok timasan. nggih. Pokoke sak iso Lir tatit wileting gondo. Saya santai ya, Bro. Oh alah. Mas. Mene latihan mbok wingi-wingi. Iki awake dhewe iki pentas, eneke dalang wayang wong bengi iki ya kene. Awakmu manuta. Ora enek liyane to? Ora enek liyane. Oh kene iki wis urusane wayang kulit. Ngene sing penting laris kok. Sigara kang bala tumingal. Acampuh samyo ngedali. Lir tatit wileting kota. Dang yang kumanguncang niti
Bejang sangat dimicil Latinnya medali wus Iki apa neh ya Allah Gusti? Aku manut cacalan macai mau ngene. Urung wayahe metu kuwi nyapto dalang cek sulung wis susu metu iki lho. Sampeyan lek urung wayahe metu aja kesusu metu. Susu. Lah keweri lho Pak Minto. Lah aku lho dipacai caca wis pokoke metu-metu ya metu aku. Nyapa Gatotkaca dadak tatonan bundir-bundir barang. Bekam mabeni karo kuwi. Aku lho berareng bekame. Awak dapuk Gatotkaca apa bilung? Nyilenya Pak. Lah nyapa irungmu kayak abang-abang barang. Gatotkaca tas ngantem kaca akhirnya terus abang irunge. Aku lho manut caca lek macai. Iki mu kwalik iki lho. Jan wis. Mamamu baleni sik. Balen. Baleni ne, Mas. Oh, ora. Dan yang kumangucang niti Benjang sangat dimicil Dok Latinnya medali wus Saking katebian kawis tinggal nggih menika Raden Gatotkaca ngambah saking Dirgantara Iki Gatotkaca apa gali? Surem diwangkara kitir Kingkin. Lah pripun ta? Surem-surem diwangkara kingkin. Anu, cengkoke niku lho pripun? Surem-surem diwangkara kingkin. Lajeng terus Anu Lah kok malah kene? dalange kono kowe dadi anu wis Pak dalang ngono Pak. Dalang iki. aku dadi apa? Wis dadi apa-apa sembarang. Oke, Pak. Dalang Pak. dalange kono ya. Iki suluke apa? Anu iwak wae. Iwak wae. Yo Gatotkaca. Gatotkaca kinon. Kinon tok to. Iki aku ki sedih to golek kuwi lho Pak. Surem-surem diwangkara kingkin lir manguswa kalayom den ilang memanise wadonanira wadonanira ya mangko to Pak. lha apa Kowe iso wadonanira kowe nek centane ta kowe ora roh kok. janten aku wadonanira Liyane wadonanira kowe wadonan. wayang kok gedaki dalang lho Kowe manut aku apa ora iki jalane Pak Polisi? nggih Iku lek sampe ra biayai diparo bayaran bongko aku. Pak, bayar ngopo jedinge pundi, Pak? Kowe iki lho urung metu teko jeding. Aku sing ngempet bola wadananira layung kumel kocam rahnya maratani
Ya aja jagongan sampai isu. Masuk angin to saiki. Lah suarane Gatot Kaca nyapa? Suarane piye, Pak? Goleki wedok kuwi lho, goleki kuwi lho. Golek kono lho piye? Wah. Sakmono lho karepmu. Kurang gedhe wae. Iki Werkudara ya. Nggih, nggih. Gatot Kaca sepuro, Pak? Sampe Pak ya? Ndok. Mas. Gatot Kaca sing apik. Rek. Werene yo. Werene lho. Aku wis metu. Oh, kowe metu ning kowe ya? Engko awakmu. Aduh. Aku sik to. tresnone karo. Ke lho sik. Kowe meneng kowe. Sik to ke lho. Kok iso tekon lho sing ngrasakne awakmu kok aku wis metu lho. Ora krasa Pak tenan Pak. Aku wis kadung kesengsematiku karo Pregiwa. Wong ayu, kowe ning ndi to? Tak golek-goleki pirang dina. Aku wis kadung tresno karo kowe. Ya ora? Iya ya Pregiwa, kowe ning ndi bakal tak tutke. Aku wis kadung kesengsem karo atimu Pregiwa. Wah, iki to, Po. Wah, iki mbok celuk kami tua apa piye? Terus aku mlaku ngono lho, Pak. Engko terus ketemu awakmu Pregiwa mlebu. Ngono? Ya. Oh. Iya to. Iki lho aku ngenteni Pregiwa, jarene ketemu ning kene. Bakal tak rabi kowe Cahayu. Pak. Metune Pregiwa pripun, Pak? Wonten gendinge mboten, Pak? Enak no kan. Enak. Ya. Jenengan dalangi lho, Pak. Kula medal, Pak. Ayo. Pregiwa. Nalika semana endang Pregiwa mijil saking Taman Sari kairing tembang Gubuk Asmara. Pak, lha iki Pregiwane jithol kowe iso Gubuk Asmara iki lho. Sampeyan iki piye tujuane iki dalang iki? Pak, ora ning nggon liyane to, Pak. Mosok kok iso Gubuk Kowe to, Asmara. sak sirmu lek mau metu kanggo giringan apa sak sirmu dhewe wis. Iki aja Gubuk Asmara. Anu Mas, pangkur Mas, pangkur. Oh, pangkur. Pregiwa, aku tresno karo kowe. Tak enteni. Ora nek selendangi ngapa mbok pak-pak iki lho. Ora enak apa-apane. Ya biasane kan anu nyampar-nyampar lho, Mas. Nyampar apa nyampar dengkulmu iki piye kon Mas? Ayo terusno. Sing apik. Tang. Lah kok weri lho, Mas. Beda apa-apa? Aku iki gak pamane Gatot Kaca to. Ya aku kala Bendana. Mas. Kene ben gandrung sik awakmu lagi metu. Oh, kowe iki kok urung wayahe metu. Urung wayahe. Oh alah. Tiwase pedaku mau urung tak benak. Ya malah mripat
Awakmu kaya limbatno. Lah iki mau lho tiwase skuterku ning bengkel urung dipasang bane tak gawa. Ayo kok sik. Pak, toto Pak. Bumi goncang kanjeng manget katon werkinin sanging awis risang mawah gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik Sugriwa. Senengmu sapa? Pergiwa nyuk Sugriwa kethek kok iso Sorry. Pergiwa. Kakang Gatotkaca Kaca. saking ayune kaca dadi kaca Piye? wonten dawuh katimbalan Kakang Kowe gelem ra gelem kowe kudu tak rabi. pripun Kakang Gatotkaca Aku seneng karo awakmu. napa saestu menika Cocok. Pak, neng lho Pak. Kowe kene koyo dak-dok malah koyo wong. nek dandan kotak sesuk ae lho Pak wong wayahe wayang omong-omongan kok dadok-dadok Pergiwa. pripun Piye, Dut? Urung metu. Masa urung? sabar sih Ajar kowe metu wae. Pergiwa. pripun Kakang Kowe kudu gelem Gatotkaca karo aku. jenengan saestu tresna kalian kula Kakang Gatotkaca Iya. menawi jenengan tresna saestu kula nyuwun syarat sarana Syarate apa? ingkang kaping pisan maca Quran sak maknane Iki lho iso ngawur. Ora enak kuwi. kleru tombo ati ya Karo tombo ati. kula mboten remen kalian panjenengan Kakang Kowe kudu gelem Gatotkaca karo aku Pergiwa tak Boten, Kak. gendong kemana-mana. Tak gendong. ampun ngoten Kakang Gatotkaca Pergiwa. pripun Kowe Kakang kudu gelem karo aku. boten Kakang Kowe kudu gelem karo aku. menawi jenengan maksa wis nyopennya Alah. Ora enak kowe iki terus anu lho tak udok karo peksa lho. wah aku mbok peksa Pergiwa. ampun ngaten Kakang Gatotkaca Nadane aku njaluk minor Pergiwa. minor Iya. Mas minor Mas Barang manut awakmu Pergiwa. boten Kowe Kakang gelem karo aku apa ora? boten Aku wis tresna karo awakmu kula Pergiwa. boten tresna Tresna iki aja mbok dolanan. mengadem hatiku ben Kowe iki lho nyapa? kowe nyapa malah dapuk mimi peri iki nyapa Lah aku kapan metu ku? nyose iki mari dipaksa awakmu nulungi aku Urung tak iki sayang-sayang. sik sayang saya gandrung sik Berarti iki kok di sik. iya Terus aku nulungi. aku di iki si adegan permono Oh, ngono. aja metu dhisik Pergiwa. pripun Kak Kowe kudu gelem karo aku. boten Kak Pergiwa. Pergiwa kowe karo aku. Pergiwa. Aku tresna karo kowe. Yo. Gatotkaca Asik. Gatotkaca kowe aja maksa Gatotkaca nek ra gelem ora rapopo Pak Minto ceritane terus kepiye aku ora ngerti lanjutane terus kepiye pergi wong aku wis kadung jeneng karo kowe Kakang Gatotkaca
kula aturi ngemut Kakang. Ngemut. Pak ngono Pak iki pergi koclok iki. Emot. Emut maksudku emut. Pergi wo. Kowe kudu Ora bisa Kakang. Hei, bakang randang metu. Jangkrik wae metu. Ora metu. Hei, Wedan. Lek. Ning ndi wae? Yo, ampun. Lah masuk kene pergiwa kadung ledah lho. Lah kok ora metu-metu to. Lho wae. Aduh. Aduh. Nyeluk sapa kae? Hei, kowe iki aku ki ngajak kowe metu terus nulungi koclok. Jare sing kok. Kowe saiki. Pokoke baleni baleni. yo Boten Kakang Pergi, wo. Kocok. Kula boten tresna Piye, Pak? Luwih gedhe penak tuweng. Langsung Wah, iki lho tulungan. Iki lho kancamu tulungan cah puweku. Lah kowe tak kae kuwi apa ora wis nulungi? Loh, iki ya malah bongko iki kok. Loh, lah iya menyelamatkannya dari siksaan hidup ngono lho. Piye? Timbang ning omah ya ora tek kanggo lho. kowe serasa metu ae kowe. Aku piye? Kowe iki lakone iki nulungi aku. Oh iya iya, Kowe dadi dewa. Dewa aku ah. Dewa aku nyepelekne karo aku. Iya. Karo dewa. Ya. Duh, dewa. Pergi wo. Tak antemi jelang. Dengan kekuatan bulan dan dengan kekuatan matahari, tidak lupa di langit ada bintang. Kukutuk kau jadi apem pimpin. Inilah acara taman kanak-kanak. Iki nyapok kok Elek Pak, gak usah Pak, sesuk nek Pak. sesuk neh krono Gatut Kaca nih lagi ulang tahun. Selamat ulang tahun kepada Gatut Kaca. Bersil yo. Tet, aku ulang tahun iki Pak. Moga doa saya semuanya doa saya apa yang ingin disampaikan kepada para pemirsa? Sampean arep ninggal weling ngopo? Sampean sampai nih Ya muga-muga dongakno warga anu, masyarakat pesan dan kesan. keluarga Nuwun seni. sewu Mak Sange, Nggih. memang bener Tiup lilin, hari tiup ini ulang tahun saya yang ke-23. Alah lah 43. 23 opo? Umurmu lho wis tuwek. 43. Aku wis gak nakal leh saiki wis. Ayo. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Wis. Terima kasih Pak Minto. Donga kula nak teng kula piyambak sehat selalu bagi saya, bagi teman-teman dari New Sekar Gadung semakin kompak dan semakin laris. Damel Amin. Pak Ponidi tetap sehat selalu. Amin. Oke. Jenengan kagem masyarakat sedanipun pokoknya lah acara kedah nanggap dalange Ki Minto Darsono ingkang saking tlatah ndi Pak? Jogja. Maksudnya? Mas Bertil, Dalam. saya mewakili kru Sekar Gadung Nggih. mengucapkan selamat
ulang tahun yang ke-43. Semoga semakin sukses dan sukses. Matur sembah nuwun Mas Percil, Mas Sentem, Mas Hengki. Menika pareng badhe matur dhateng Bapak Haji Ponidi. Monggo niki wayangan kula tutuke ken dikeprokne karo anak lanang Kadek Kusumawi Badjo. Pun pokoke sehat selalu, sukses selalu, panjang umur. Ngoten nggih mawon Pak. Muga-muga selamat sing nangkat, selamat sing ditanggap, selamat sing nonton, selamat sing ditonton. Utar kartu kathah lepat uga klentu nyuwun pangapunten. Muga-muga tetep amanah anggenipun ngasta dados wakilipun rakyat, saged dados panutaning rakyat, tetep amanah. Amin. Nandur ngunduh, tolet maju ning ngarep yo.